dudu si Gatotkaca. Nyatane durung dipilih wae wis lara. Gatotkaca niku nggih. Gatotkaca durung dipilih wis lara. Durung dipilih wis lara. Mbok menawi ragate kurang, nggih. Ora perkara ragat, Paman. Oh, mboten to. Lah mbok menawi ya, Dok. Mila ora sandat kece wali kece sadat setan wali kobra sing tak sawang sing sowan iki kaya Kakang Boma Narakasura saka negara Trajutrisna. Padha becik sak tekamu ya Kakang. Adiku Yayi, adinipun Kakang Yayi Godayitma iya. Wilujeng niskala lakuku taklimku wae katur ya Yayi. Ya. Kakang Boma Narakasura wis ndak tampa. Janur Gunung Kadingaren. Kowe prapta ana kene katon sumengko pengawak Badra. Badra kang mawa gita, gita kang amengku gati. Mangkene ya Yayi. Ripalungguhan iki aku bakal takon karo Yayi Godayitma. Takon babakan apa Kakang? Ngene. Ing dina sakmengko apa jeneng sira Yayi Godayitma isih pengin ngrabi titis Widawati? Oh alah Kakang. Ngono kok dadak ditakokke barang ngopo to? Urip patiku sing tak ajab kuwi ya mung Widawati. Kowe ngerti prasetyane atiku to, Kang? Aku iki yen ora karo Widawati, Godayitma iki yen ora rabi karo titis Widawati, aluwung ora, Kang. Apa pancen kaya mengkono, Yayi? Kuwi tenan, Kang. Godayitma piye? Sumurupa ya, Di. Yen si Adi tetep ngoyak kelawan titis Widawati bejo kemayangan sing dadi uripmu. Karana dina iki titis Widawati lagi cedhak karo aku. Lho, karepe Kakang Boma piye? Ngene. Titis Widawati dina sakmengko mapan ana ing negara Ngamarta. Ya kuwi ana kasatriyan Madukara. Garwane Paman Janaka ya Paman Arjuna jenenge Wara Sembadra kuwi titis Widawati. Weh lah dalah. Jebul isih bibekmu dhewe to Kang Kabaranyata Godayitma. Ya. Yen pancen kaya mengkono ndak jaluk ya Kang. Bibekmu tak rabine dina iki. Ya. Perkara kok jaluk gampang ketemu mburi nanging kabeh mau ana pitukane. Apa dalan kang kudu tak tempuh, Kakang? Ngene ya, Yayi. Dina sakmengko si Adi sak biyantuwa marang pun Kakang. Carane bantu wektu dina iki aku bakal tilik adiku Gatotkaca kang lagi nandang raga. Nalikane iki mengko Gatotkaca lena empakno sing dadi permana jatimu. Gatotkaca tumuli enggal patenana. Yen Gatotkaca mati, Janaka bakal bingung krana Gatotkaca mono anak mantune Paman Janaka. Ngono, Kakang. Ya, pancen kaya mengkono. Yen Janaka bingung, bakal ngenes sing dadi pikire. Yen wis ngenes pikire, bakale mati. Sak rampunge kuwi titis Widawati dadi kukupane adiku Yayi Godayitma. Halatya. Bi o bi o bi o bi o bi o bi o bi. Hey.
Matur nuwun ya Kakang, matur nuwun. Ya Yayi padha-padha. Yen pancene kaya mangkono, pun Kakang bakale nyuwun pamit. Ya Kakang. Mengko tak ngenteni lenane bocah Pringgondani sika tak arah sing dadi patine. Sisan gawe Godhoyetma bakal gawe geger, gawe gendro, gawe kisruh para satriya satriyane tanah Jawa. Kanthi cara iki muga-muga kasembatan aku sesandingan kelawan Titis Widawati ya Kakang. Wahyun Pancat nyono gura rupa mangasas kabeh angin Allah anak angger Buma Narakasura kula ingkang paman Patih Pancat Nyono anganti-anti kang sarta angantu-antu rawuh paduka saking negari Dwarawati. Kados pundi nggir? Jengandika sampun matur dhateng Kang Rama napa dereng? Babakan menawi jengandika anak angger Buma kepingin dadi Senopati Agung wonten ing negara Ngamarta. Kula ingkang paman arsa ngangklungaken jangga nilingaken karna nenggara mentah dawuh jengandika anak angger Buma Narakasura. Paman Pancat Nyono paman. Nggih. Sampun paman, sampun. Kula sampun matur dhateng Rama Dewaji
Sebabipun menapa kok Boma ratu ing negara Traju Trisna kok ngongso kok ngoyo kepengin dadi senopati? Sebabipun menapa nggih? Ngaten paman. Kula menika bethekipun kepengin ngluhuraken lan ngaromaken asmanipun Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna ing Dwarawati. Jal sampeyan pikir paman. Para pepunden-pepunden Pandhawa kalian Kanjeng Rama Sri Bathara Kresna menika ibarate kreta jaran sak kusire. Kreta jarane para Pandhawa, kusire Kanjeng Rama Dewaji. Toh awit saking raket supeketing kekadangan ing antaraning para pepunden Pandhawa lan Kanjeng Rama, Boma Narakasura kepengin nyambung sejarah menika. Kula kepengin nglajengaken sejarah menawi kula mangke saged kasembadan dadi senopati agung wonten ing negara Ngamarta. Tartamtu mboten namung bondo donya negara kula Traju Trisna mriki. Nanging nyawa kula inggih badhe kula udhakaken dhateng para Pandhawa ing pamrih ampun ngantos surem sirap kajayanipun para Pandhawa. Nuwun inggih, Ger. Menawi menika tumuju wonten kabecikan keng paman Pancatnyana namung dederekan jurung, Ger. Nanging Kanjeng Rama paring dawuh paman. Wekdal dinten sakmangke sedaya para kawula ing negara Ngamarta sampun condong lan rumajang. Mbok bilih si Gatotkaca ingkang minangka dadi senopati agung mapan wonten ing negara Ngamarta. Mongko sakmangke Gatotkaca nandhang ruga utawa Gatotkaca nedheng lara. Mboten saged nglawat saya nambahi rasa percaya kula mbok menawi benjang sing dadi senopati niku Boma dudu si Gatotkaca. Nyatane durung dipilih wae wis lara. Gatotkaca niku nggih. Gatotkaca durung dipilih wis lara. Durung dipilih wis lara. Mbok menawi ragate kurang, nggih. Ora perkara ragat, Paman. Oh, mboten dalah mbok menawi ya, Dok. Mila rasa dadak kesuwen sampeyan kirapke Wadyabala Traju Trisna mangprentah tumuju mapan wonten ing negara Pringgondani. Inggih sendika dawuh, nggih. Surak gotong royong minangka tetenger budhaling wadya. Budhal dina iki Paman Pancatnyana.
Woi. Hey, ah, hey. Woi. Ah, woi. Woi. Ah, woi. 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 Hey, ah. Woi. Ais, ah, oi. Ah. Oh, ah, hey. Oh, ah, ah. Woi. Woi. Ah, ah, woi. Ah. Ah. Woi. Ah. Oh, ah, hey, oh, ah, ah, hey. Hey, oh, ah, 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 hey. Ah. Woi. Ah. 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 Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Ah. Hey. Ah. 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 Wah. Woi. Ah. Hey. Ah. Hey. Ah. Oh. Ah. Hey. Woi. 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 Oh. Ah. Woi. Wah. Woi. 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 Iku saknyatane gunjang seret minangun wong demon naluri rinata muni rinanda kirangan wong ilang kaya Kresna kang prapta ana ngarsa ulun. Ana parigawe apa kok katon sumengko pangawak bajra lakumu Kresna? Nun inggih Hyang Adiwu kulun. Sedyaning kayun dinten sakmangke namung badhe nyuwun utawi nyadhang tumuruning Wahyu Senopati. Mangke Wahyu Senopati badhe kangge nyenopateni dhateng para Pandhawa mbenjang tumapakipun perang Baratayuda Jaya Binangun. Ya Ngger Kresna, kira-kira nyuwun tumuruning Wahyu Senopati, jeneng kita Kresna pancen ora kleru, jeneng kita Kresna pancen ora luput. Wektu dina iki Wahyu Senopati ya Wahyu Topeng Waja cumandha ana ing Kahyangan Suralaya kene. Anane Wahyu kuwi mau durung ndak turunake amarga Gatotkaca durung jangkep sangune anggone dadi senopati. Krana Gatotkaca isih nandhang raga. Lah sakmengko
Wahyu Topeng Waja utawa Wahyu Senopati bakal ndak turunke marang Gatotkaca lumantar jeneng kita Kresna. Inggih. Kula trimah minangka lelantaran Pukulun. Iya. Nggih Kresna, Mara Gage tampanana iki Wahyu Senopati ya Wahyu ning Topeng Waja. Kresna. Sabantuk wahyuning Allah Giya dumelah mangolah ilmu bangkit mikat ora mangukut ukutaning jiwa anggo yen mangkono patut sinebut yen mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepiha wis ndak pasrahke marang jeneng kita Kresna Mara Gage Wahyu Topeng Waja ya Wahyu Senopati enggal wenehna marang Gatotkaca. Nyuwun pamit Duh Pukulun aja ninggal duga lan prayoga Kresna. Dewa-dewa sugata marang sut lagi cawawan sabda rekang sumewa. Gegering pasewakan kathah samyon harga Simbah Guru aja kaget aku Bambang Wisanggeni Kang Prapta Mbah Wisanggeni katon sumengko prapta kita ana mari gawe apa ngene wigatiku sowan ana kene Wisanggeni mung bakale takon babakan apa Wisanggeni iki mau Simbah Guru kedayowan sapa kedayowan uwakmu Natandharawati Prabu Kresna perlune Prabu Kresna njaluk tumruning Wahyu Topeng Waja ya Wahyuning Senopati kanggo sapa Mbah kanggo kakang kita Gatotkaca ing Pringgondani. Walah iki. Ya simbah wenehke wahyune mau, ya ndak wulungke Wisanggeni. Kowe lak kojorane. Wahyu dipadakne barang diwulang-wulungke sakarepe dhewe. Walah Mbah Guru. Ing atase panjenenganmu ki pimpinane para dewa, ning kok grusa-grusu ki piye to ki? Janjane ning kene iki dewane ya akeh. Ning kok wis ora awas sing dadi panggraitane. Ing atase Simbah Guru, Simbah Narada lan dewa liyane do ora tanggap apa wigatut. Walah Mbah, apa Simbah Guru ora pirsa? Pirsa babakan apa Wisanggeni? Walah iki. Dewa tek kowah-kowah iki piye to ki? Sumurupa ya Mbah. Wektu dina iki Siwa Kresna ditangisi karo anake lanang Kakang Boma. Sing perlune bakal kepingin ngalap tumurune Wahyu Senopati. Minangka sarana dadi Senopati Agung ana ing negara Ngamarta. Kamangka selawase iki Kakang Boma babar pisan ora tau duwe lelabuhan menyang para Pandhawa. Isine mung pasang gambar ngalor ngidul. Ning lelabuhane babar pisan durung nate dirasake karo kawula cilik. Dadi cekak cukupe dewa sakayangan kene iki mau gur diapusi karo Ratu Dwarawati. Sing jarene Wahyu bakal diwenehke Kakang Gatut, nanging sejatine bakal diwenehke marang anake dhewe, ya kuwi Kakang Boma Narakasura, Mbah. Welah kalah.
Kepripun Kakang Narada? Walah dalah praginjeng papak-pong bu bolong. Tinegor uang kali cedeng ngetan niline. Walah dalah. Jebulane dewa telek dibungkusi mripate melek do diapusi. Oh, diapusi karo Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Wis ning kene aku ora arep nyalahke sapa-sapa. Jer kabeh mau salahe para dewa. Banjur prayogane kepriye Wisanggeni? Wis pasrahno aku wae, Mbah. Pasrahno aku wae. Tak tututane Siwa Kresna. Aku njaluk pamit. Iya, sing ati-ati Wisanggeni. Wisanggeni Karitaning satriya linuwih kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine iki anakku bocah bagus sing ngendhek lakune pun wa ing Dwarawati. Aja kaget ya wa. Wisanggeni kang ngendhek marang lakumu awit wektu iki aku duwe perlu sithik karo Siwa Kresna. Perlu apa Wisanggeni enggal matura? Wangsulana kanthi jujur ya wa. Iki mau Siwa Kresna bubar saka ngendi lan arep menyang ngendi? Wisanggeni pun Dwarawati bakal tumuju ana ing Pringgondani saperlu niliki kakangmu Gatotkaca kang lagi lara. Alah prek. Ndak percaya blas aku. Saka Dwarawati apa saka kayangan? Dwarawati, Ngger. Dwarawati apa kayangan? Saka Dwarawati Wisanggeni. Yen Siwa Kresna ora jujur, ora bloko karo Wisanggeni, iki engko kelakonana ratu ora kajen lho, wa. Aja dikira Wisanggeni bocah wingi sore ora wani. Yen Siwa Kresna mapan ana bebener, ya tak ajeni, ya tak hormati. Ning nadyan to Siwa Kresna ki ratu ana Dwarawati, titise Bathara Wisnu, ning nek tumindake luput, aku bocah nom sing wajib ngelingke wa. Tonyo irang perkara. Ayo ngaku luwih dhisik. Saka kayangan to ki mau? Iya pancen bener. Saka kayangan terus arep nyang Dwarawati terus bablas ning kayangan neh terus iki mengko arep nyang Pringgondani. Ngono ya leh. Pitakonku sabanjure wa. Siwa Kresna sowan ana kayangan njaluk karo pukulan Bathara Guru apa wa? Siwa Kresna nggawa apa? Aku ora nggawa apa-apa, Ngger. Lanjur Wahyu Senopati iki kok anggap apa? Ayo, aja kriyap-kriyip wa. Jane Kresna dina iki lagi mlingerke blate apa piye? Kok wenehke apa ora? Wahyu Senopati, Wahyu Topeng Waja tak jaluk gawanen kene wa. Wisanggeni piye? Wahyu Topeng Waja ya Wahyu Senopati tak gondeli. Oh, lah ra kena digawe becik, tak jotos cangkem
mek dina iki. Wis sanggeni kok murang toto. Bocah wingi sore wanuh mani nepak mbun-bunane wong tuwa. Wis sanggeni. Kepeksa aku tega karo kowe wis sanggeni. Hey! Hey!